Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyidi rasul wa ila hadrati muallif hadal kitab Syekhul Imam Yahya bin Syarfuddin An-Nawawi wa ila Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Jurdani ala Sayyidil Hamar Muhammad bin Salim Hafidh wa nasunah hadrati Abu Yahmad Sayyid Dahlan yang barokah Fatihah ditujukan untuk Umi Khalifatul Zahra dan Ibu Marosepah, Ibu Mojasaro yang paringi sakit, mugi-mugi diparingi saras, diparingi ikhlas, diparingi ridho dengan ketentuannya Allah. Dan untuk keluarga kita yang sedang sakit, mugi-mugi diparingi saras, paringi ikhlas, paringi ridho. Hadiniyah ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah Majelis Istighothah Gubuk Bambu rahimakumullah. Melanjutkan pengawasan saking kitab Jawahirul Lu'lu'iyah Syarah Hadits Arba'in Nawawiyah. Sampai pada bahasan yang kedua, pertanyaan seorang yang tiba-tiba datang kepada Rasulullah menanyakan apakah itu Islam, apakah itu iman, ihsan dan sebagainya. Kemudian Rasulullah menjawab, Islam adalah engkau bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Engkau menegakkan sholat, engkau membayarkan zakat, engkau berpuasa di bulan Ramadan, engkau melaksanakan haji jika mampu. Kemudian orang tadi mengatakan sodakta, nggih bener sampean. Lalu pertanyaan tentang iman, Rasulullah menjawab, engkau mempercayai, engkau meyakini akan wujud zatnya Allah, akan sifat-sifatnya Allah yang baik. Percaya kepada kitab-kitabnya Allah, paling tidak ada 4 kitab. Kitab Zabur diturunkan untuk Nabiullah Daud alaihissalam, kitab Taurat diturunkan untuk Nabiullah Musa alaihissalam, kitab Injil diturunkan untuk Nabi Isa alaihissalam, dan kitab Al-Quran yang diturunkan untuk Nabi Muhammad SAW. Lalu percaya dengan utusan-utusan Allah, ya, paling tidak 25 Nabi dan Rasul, ya, dimulai Nabiullah Adam sampai Nabi Muhammad. Bahasan pada malam hari ini kita sampai pada engkau percaya akan datangnya wal yaumil akhiri, datangnya hari kiamat. Artinya engkau mempercayai kedatangan hari perhitungan amal bagi seluruh umat manusia, dikatakan sebagai hari akhir. Saking kata-kata mawon, hari akhir, hari kiamat itu dikatakan hari akhir. Karena disebut hari karena tidak ada malamnya. Ya, tidak ada malam. Tidak pernah disebutkan dalam Al-Quran maupun hadis Lailatul Qiyamah, malam kiamat, wonten hari kiamat, karena memang tidak ada malamnya. Singkat. Juga disebut akhir, ya, karena setelah itu manusia ini akan mengalami kehidupan di alam lain, ya, sebagai nopo nggih bahasane transit nggih, transit perpindahan dari dunia kemudian masuki alam kubur, mau mengawali teniku hari kiamat sebelum dia mendapatkan nikmat dimasukkan ke surganya Allah atau mendapatkan siksa dimasukkan ke nerakanya Allah. Dan makna iman ini adalah membenarkan dengan datangnya hari kiamat dan segala hal yang terjadi nanti di hari kiamat, kebangkitan makhluk, kemudian perhitungan amal, mantun niku napa ditimbang, dihitung, ditimbang, dan lewatnya mereka ke Jisir Jahannam atau Siratul Mustaqim, masukkan ke surga dan neraka. Percaya semuanya itu akan terjadi. Lalu yang terakhir,
keimanan. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa syarrihi. Engkau percaya dengan takdir, dengan ketentuan Allah, apakah itu takdir baik maupun takdir yang buruk. Allah mampu untuk melakukan semuanya itu sebelum menciptakan alam ini, sebelum menciptakan makhluk. Dan bahwasanya semua yang terjadi di dunia ini atas ketentuan Allah. Seperti apa yang terjadi di saat ini, ya, menyebar di seluruh dunia pandemi. Betul, Allah bukan menciptakan dalam artian napa? Corona niku. Nggih. Tapi niku sedaya ketentuane Gusti Allah. Ya, semua ini ketentuannya Allah. Wa aada al-amil wa huwa tu'minu imma li bu'dil ahdi wa imma lil ihtimam bi sya'nil imani bil qadar. Kemudian ten jawabane Kanjeng Nabi niki ten awal engkau percaya terhadap Allah, billah, kitab, rasul, wonten niku napa? Malaikat, nggih, supaya malaikat. Kemudian hari akhir. Terus Rasulullah mengulang kata-kata wa tu'minu. Di awal dikatakan tu'minu billah wa rasul, kitab. Tu'minu ini mboten diulang, pas terakhir diulang kembali. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa syarrihi. Jawaban Rasulullah mengulang kata tu'min. Ini menunjukkan bahwasanya pembahasan ini sangat penting dan banyak manusia yang melalaikannya. Ya. Banyak manusia niki lupa segala yang terjadi di dunia niki merupakan keputusan saking Gusti Allah. Ya. Lajeng diterangkan ten salah setunggal hadis. Kadang kita merasa sedih, merasa khawatir, merasa takut akan sesuatu, terjadinya sesuatu, dan lupa kalau itu merupakan ciptaan Allah. Ya, padahal dengan keimanan kita terhadap segala sesuatu niku ciptaan Allah, itu malah bisa yudhibul hamma wal hazan. Dan hadis Kanjeng Nabi, annal imana bihi yudhibul hamma wal hazan. Iman kepada takdir ketentuannya Gusti Allah itu bisa menghilangkan kesedihan. Dan orang-orang salaf dahulu selalu menekankan dalam diri mereka, anta lama annama asobaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Apa yang terjadi, apa yang bakal menimpamu tidak akan meleset, apa yang tidak akan menimpamu tidak akan kena. Biasanya kita singgung tentang doa setelah sholat yang kemarin itu, la mani alima a'toita wala lama alima atoita wala mu'tiya lima manakta. Tidak ada perkara yang mencegah sesuatu yang sudah akan Allah berikan. Sebaliknya tidak ada yang bisa memberi apa-apa yang sudah Allah cegah. Mbok di model koyok nopo lek Gusti Allah mboten ngrasakaken angsal nggih mboten angsal. Walaupun mungkin kita sudah janjian. Sudah wis napa mawon pun janjian di omaku, mungkin sing marani terus pun ngebel, aku budal cak, ya, aku nih ngarepe omahe sampean. Cuma waktu ngarepe omahe sampean kita mungkin sedang HP-nya ndak dicas, apa sedang dicas, ndak buka. Salam, assalamualaikum, ping telu. Waduh, cara syariat ping telu iki gak dibukakno mulai iki. Tok-tok banter tanglet tong, lho wonten terlebet tok-tok. Mas gak ono wis, gak hasil wis, tak dol nang liyane wis. Nggih, saged mawon. Nggih, saged. Itu sangat memungkinkan. Ya, sebaliknya kalau Allah sudah menentukan, angsal nggih angsal. Ya, segala ketentuan Gusti Allah tidak bisa dicegah. Allah punya sifat Jabbar, Allah punya sifat Qahar. Qahar itu keputusannya tidak bisa dicegah. Nggih. Pokok lek Gusti Allah pun nekakno udan, sing kenek mesti teles. Nek ngoten tok. Wah, aku tak nggawe payung, gak teles aku, payungi sing teles. Nggak bisa dicegah sudah. Ya. Makanya dalam bahasa orang-orang salaf dulu disinggung sing bahasan niku wau napa? La tuksiru hammuk wonten qasidah ya, qasidah la tuksiru hammuk ma quddir yakun. Ojo ngakeh-akeh sumpek sampean. Ojo akeh-akeh sedih nek donya iki.
makudir yakun, apa yang sudah diputuskan oleh Allah yakun bakal terjadi. Kapan naik? Gak saiki ya somben, ya kapan-kapan. Apa yang sudah diputuskan. Ya. Kadang-kadang kan kita niki nopo nggih? Sikap kita kan koyo meksa ngoten nggih. Kudu sakniki koyo nang ponakane ngoten niku. Njaluk Gusti tahun niki Gusti. Nggih. Gusti Allah tahu, oh gak tahu tahun niki, tahun ngarep iso ta. Ya, apa yang sudah ditentukan oleh Allah semua akan terjadi. Nggih, wonten qasidah panjang niku penjelasannya yo napa wis sembarang palir pun nggih. Intinya yang diulang-ulang di situ la tuksiru hammuk, ojo akeh-akeh sumpek, ojo akeh-akeh bingung. Ma kudir yakun, apapun kudiro yang sudah ditakdirkan, ditentukan oleh Allah, yakun bakal terjadi. Waruya an Anas radhiyallahu taala anhu annahu qol, saking sana Anas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinin fama arsalani fi hajatin falam tatahayya illa qala lau kudia kan walau kudiro kan. Ya, yang artosipun Sayyidina Anas niki matur, aku iki khidmat nang Kanjeng Nabi ono lek 10 tahun. Fama arsalani fi hajatin. Tidak pernah sama sekali Rasulullah mengutusku untuk melakukan satu perkara kemudian sampun terjadi ya. Falam tatahayya illa qala, kecuali apa sing ditentukan Gusti Allah pasti terjadi. Bahasane apapun yang dilakukan oleh Sayyidina Anas niki hasilnya seperti apapun, Kanjeng Nabi percaya lha iki gaenane Gusti Allah. Nggih. Apakah sudah disiapkan atau belum ada persiapan? Ya. Kemudian dalam hadis lain, hadis riwayat Imam Ibnu Syahin dari Sayyidina Abi Umamah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi berarti Allah yang berbicara. Allah menyampaikan khalaqtu al-khaira wa syarra, aku yang menciptakan kebaikan dan keburukan. Fatuba liman khalaqtahu lil khair wa ajraitul khaira ala yadayhi. Maka beruntunglah orang yang kuciptakan untuk kebaikan atau kebaikan yang dilakukan oleh orang tersebut. Sebaliknya, wa wailun, celaka, liman khalaqtuhu lisyarr, manusia, makhluk yang aku ciptakan untuk keburukan, wa ajraitu syarra ala yadayhi. Dan atau sebaliknya, keburukan yang dilakukan oleh seseorang. Lajeng Kanjeng Nabi mempertegas, wa wailun, summa wailun, celaka, summa wailun, nemen celokoi, liman kola, bagi orang yang suka mengatakan lima opo o, wa kaifa ya opo, luwih nemen malih niku. Terus segala apa yang kita terima dalam kehidupan kita saat niki, wis nopo niku, wis corona nopo, apa yo kok suwe men Indonesia opo o, wis mboten apa-apa, wis ngoten niku, wis trimo ngoten mawon. Ya, yang penting kita perintah untuk nopo, untuk menjaga diri, perintah untuk perintah-perintah ingkang saking Gusti Allah, bukan wonten pemerintah mboten. Perintah untuk nopo, menjaga kebersihan, menjaga kesehatan. Ini pokok dilampahi, terlepas nanti apa yang didapatkan. Ini kita percaya, yakin itu merupakan keputusan dan ketentuannya Allah. Dan tidak selamanya apa yang tampak buruk di hadapan kita itu juga buruk di hadapan Allah. Wis gak kena corona, gak mati, saged mawon Allah mencabut, memanggil kembali hamba ini ya, karena Allah cinta terhadap hamba niku. Jane gak suwe-suwe ndelok ruwete donya, balik nang aku wis saged mawon. Ya, jadi tidak selamanya yang kelihatan buruk di mata kita itu juga buruk di hadapan Allah. Lajeng wabil jumlah, kesimpulannya, segala perbuatan hamba ini, apakah itu ada manfaatnya atau ada madorotnya, semuanya itu berada dalam pengawasan Allah, dalam ilmunya Allah, dan dalam
kekuasaan ketentuanipun Gusti Allah. Termasuk masalah kematian niku wau diceritakan dalam kitab niki hukiya anna malakan qala lahu munajjimu innaka tamutu fil yaumil fulani fil waqtil fulani bila tahti akrobin falamma anal waqtu tajarrada min thiyabihi wa rukiba farshahu ba'da husliha wa tasrihi sya'riha wa dakhala bihal bahr hadaron fa atoshat fa kharaja min mankhariha akrobun falada'athu famata wa ma ahnahu al hadar minal qadar. Yang maknanya secara bebas, ada seseorang yang diberitahu sebelumnya oleh seorang malaikat, Mas, sampean kok matine dina iki, dina napa, ndek waktune kapan, matine sampean kok dientup ambek kalajengking. Akhirnya ketika waktunya tiba, orang ini buka bajunya, khawatir napa, ana kalajengking sing nyelempit, buka. Terus numpak jaran, mantun siram-siram, disureni kabeh napa rambute, terus nyemplungken laut. Wah, gak kirane ana kalajengking ning jero laut. Wis aku wis pakaian wis telanjang bulat wis kan apa-apa wis tak resiki kabeh awakku nang laut. Wis kum-kum mriku, mboten medal-medal. Sampai akhirnya suwe gak teko-teko matine ngenteni. Ngelak tiange. Sik delok mungkin bayar pantai ono tol es tegan sik dilut tak nguping kok nyemplung maneh aku. Nembe medal. Ngidek anu, wonten kalajengking medal saking pasir-pasiran tentu tut mati tiange. Oke. Jadi ketentuane dinten niku waktunya sekitar jam sekian, matine kena kalajengking. Nggih. Wonten itu sing sering kalau ceritakan jenengan umatipun Nabi Sulaiman, sing umat Nabi Sulaiman pas kumpul-kumpul, wonten salah satu jamaahnya niku merasa dilihat oleh orang yang ada di belakang. Didelok ini kali ya napa ngoten nggih, kok kudu mangan wong ngoten niku. Ya napa lah ningali bahasa. Sampai akhirnya orang ini takut ngoten. Lajeng nyuwun Nabi Sulaiman, kula nyuwun tulung Nabi, kok wonten jamaah jenengan jamaah nyaran, kula nembe semerap, kula dideloki kaya kok model kate nagih utang ngoten lho napa ngono. Wedi kula. Terus andene ku nyuwun tulung kula. Sampeyan betoten pundi napa tiyange jenengan usir ya gak enak lek ngusiran wis. Kula jenengan pindah ten pundi. Iya wis sampeyan jamaah lawas ya anu. Sik tak celukno santriku nimbali angin rene angin. Kan saged diperintah kali Nabi Sulaiman. Angin. Dalam nih, arek iki gawon nang India. Nggih, Dragon Ball ngoten niku awan kintaun India. Palestina India, berapa jaraknya? Bareng pun ngali tamune sing ningali wau marani Nabi Sulaiman, kali tole. Niku adalah malaikat Israil, malaikat pencabut nyawa. Nggih. Dugi terus. Tole. Lan apa malaikat? Nggih semerapan Nabi Sulaiman. Lan apa? Mboten madosi tiyang lho. Ono sing jatahe mati ta dina iki. Nggih Nabi Sulaiman. Sampeyan kate nyabut aja koyo ngono. Wong iki mau ndek kene, nggih temriten jajarin jenengan niku wau. Dan Nabi Sulaiman lho, wis tas tak kongkon nang India iku mau arek iku mau. Sampeyan kate nyabut aja ngono, sampeyan deloki ngono wedi areke. Terus napa Nabi Sulaiman? Ya akhire angin mau tak kon nggo nang India. Oh, alhamdulillah nggih pun. Kula mboten delok niku meden-medeni mboten. Kula ningali niku kaget heran. Gusti Allah merintah kula cabutan nyawane arek iki santri Nabi Sulaiman di India. Lah kula kan mesti akan murid jenengan, kula mampir ten jenengan. Lho, kok ndek kene arek iki. Jadi kok nyabut di India. Lho iki mau tak kirim angin tak kono. Oh nggih pun kula arek budal tok berarti wis pancen di India matine. Tok nggih. Wis kena tambah enteng lho niku. Ndak bisa melawan ketentuane Gusti Allah. Mbok carane model yo napa mboten saged. Dan sampai bahasan-bahasan niki lek bahasan-bahasan kepastian yang sifatnya mati ini kan pasti kan nggih. Pernah kula supe maos ten jurnal semacam majalah ya, jurnal ilmiah kula supe namine. Sampai orang-orang non muslim ini ndak percaya dengan adanya malaikat pencabut nyawa. Yo aku percaya mati, wong mati cuma ono sing nyabut anu opo wis mati ngono ae. Kan ndak percaya malaikat niku hubungane kali iman malaikat to lho. Oh are ketika ada orang sedang sakit keras nggih di
Sing dokter iki kira-kira dilungkas iki mati ndelok tanda-tandae mati. Coba iki. Kita buktikan bahwasanya yang dipercaya orang-orang muslim itu ndak bener. Tiang niki salapten bunker sing damel singitan lek wonten gempa, wonten bom. Lapis baja nopo terus wonten nopo kaca temper nopo dengan diberi sensor getar, sensor suara, sensor cahaya, sensor macam-macam. Iki aja ana napa digepuk. Cara dienceloki mbek laler tek niku wonten getaran ret. Oh ada makhluk yang mendekat. Wonten sensore kamane. Iki wis iki aman iki, gak mati wong iki. Terus lek pokoknya ono jare ono malaikat mlebu mesti terdeteksi. Ya. Akhirnya waktu itu nggih takdire Gusti Allah, didamel wonten getaran. Dibuat sekali lagi tidak menunjukkan malaikat membutuhkan getaran mboten nggih. Didamel wonten getaran. Waktu niku niku wonten sensornya bergetar. Loh, berapa napa lek istilahnya lek hitungan kecepatan niku napa? Knot ta? KNUT knot ngoten nah. Ya sirangan wis arek-arek sing sekolah-sekolah niku. Nggih. Getaran. Ya coba delon. Kono getaran sik tas. Diliti nopo kamera-kamera gak ono kewan, gak ono opo, gak ono wong liwat sampai getaran orang lewat, angine wong liwat niku enggak gak ono makhluk sing liwat blas niku. Sik coba delon wong sing jero, tingali pun mati wong. Pun mati. Tapi sing pas niki dari Mas hidup sik napa sinten operasi sing no rumah sakit sing ngeten-ngeten niku lho. Ya, dung. Lek ternyata mati ya benar. Dung. Sing iki entar. Bareng tingali wis tapi mboten wonten getaran sing gampangane malaikat metu ngoten. Duh, tapi mau ono getaran. Ya, enggak bisa. Nah, ya, artinya ya sudah ketentuannya, mati bagaimanapun caranya, ya bahasane mati. Dan Quran surat apa rek? Surat Jumat nih. Apa yuk? Kan wingi Jumatan iki kene ayub. Oleh disinggung kali Gus Fauzi. Dan surat Jumat, Quran surat Al-Jum'ah. Jum'ah niku juz pinten Jum'ah niku. Duh. Juz 28 ayat 8. Allah SWT berfirman, "Qul," katakan wahai Muhammad, "Innal mautal ladzi tafirruna minhu." Sesungguhnya kematian yang engkau lari darinya. Artinya lari darinya niki aku gak seneng. Lek diparani yang namanya mati. Nggih napa mboten? Jenengan iki lho jamaah eling pati. Nggih ya? Nggih. Jamaah eling pati napa jamaah siap mati? Eling riyen mawon kok siap bareng siap kula akeh jawabane ngoten. Mboten usah jenengan Mas kula barang. Jenengan siap Pak sakniki? Kapan? Sakniki niki matur ngaos niki dereng matur ngaos mati piye? Nggih sik mbah sik tak wangsul riyen sekedap kula ndemel kopi dereng telas njawab ngoten kula malah. Jamaah eling sik eling tok dereng sampe bahasan siap. Niki bahasane kamu gak gelem diparani mati ya. Kata Allah fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya kematian itu yang akan menemuimu. Mbok melayu nang dia ditemoni bene jenenge mati niku. Ya. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kemudian kalian akan dikembalikan kepada zat yang mengetahui perkara yang ghaib wasyahadati dan perkara yang tampak fayunabbiukum bima kuntum ta'malun dan kalian semuanya akan mempertanggungjawabkan apa yang sudah kalian perbuat di dunia. Oleh karena itu, monggo waktu yang tersisa ini kita manfaatkan sebaik-baiknya. Yes, nopo mawon diusahakan diupayakan ya yang sekiranya mungkin. Syukur-syukur kita selain menambah wawasan keagamaan kita juga nambah-nambahi ganjaran kame. Ganjaran itu nggih termasuk perkara ghaib ya yang kita semuanya dituntut untuk mengimani, percaya. Kita pun hafal, jenengan pun hafal, kan tahlilan riyen nah. Nggih. Tahlil kan pun wonten. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Tiang takwa niku pertama kriterianya adalah orang-orang yang beriman. Tiang sing percaya bil ghaibi terhadap perkara gaib. Termasuk ganjaran iki perkara gaib. Ngene mboten semerap rupane ganjaran ya napa?
bentuke atos napa empuk, legi napa pahit, rasane kan semerap wis perkara gaib. Kita percaya dengan yang namanya ganjaran niku. Nah, kita nambah-nambahi ganjaran apapun yang sekiranya bisa meningkatkan kualitas ibadah kita masing-masing, nggih monggo dimanfaataken. Salah satunya kalau petaken contohnya jenengan. Contohnya niki. Siwak nih contohnya. Nih. Niki lek Habib Salim rotok kereng Habib Salim ten siwakna. Tentara ngoten tiyang rokokan Pak nggih. Lek bahas siwak Habib Salim langsung iki matur nganu fadilah terus. Ayo. Siwak itokno. Acung. Angkat. Ngoten Habib Salim biasa nggih. Ten pundi mawon ngoten singen awal dugi ten anu. Ten Malang ten Darul Hadis. Ayo, angkat. Tapi lek ten Tarim singen sinten mawon rawuh hadir, angkat. Tingali. Wonten sing meneng. Ini tanganmu ndi? Nang gedek-gedek. Gak nggowo. Metu tuku. Ngoten langsung kan. Tuku sik kok balik. Ngoten. Masih wonten jamaah-jamaah tiang pasar nggih rokokan Habib Salim semerap rokokan. Lho, iku apa sakmu ndi? Sakmu kotak-kotak ya apa? Rokok Habib. Siwakmu ndi? Metu tuku sik. Mboten guaan rokok mboten. Metu tuku siwak balik. Gak apa. Kene ono rokoke tapi ya ono siwake. Bahasane ngoten. Apalagi kalau di sana model siwak kan jualan niku dawa ngoten nah. Sak sagete tiyang Mas, tuku 2.000 Mas. Oh ya wis ketokno tek. Lek utuh piro Mas? Utuh 10.000. Gak 2.000 ae wis. Ya ketok samene tek. Nggih sesuai bahasa. Niki termasuk perkara sing ngunggahno, Pak. Menaikkan nilai pahala. Disebutaken ten hadis. Siwak itu selain berfungsi untuk membersihkan mulut dan sudah dibuktikan, ilmuwan barat sudah membuktikan. Ya, pernah pasta gigi niku diteliti berapa persen bisa menghilangkan bakteri, tidak hanya noda tapi bakteri di sekitar mulut. Pasta gigi campuran apa-apa. Oh, ketemu 2%. Coba ditambahkan unsur mentol, min. Sing isis niku, tambahkan. Diteliti malih. Oh, cuma naik jadi 4% bakteri yang hilang. Coba tambahno cengkeh. Berapa persen? Naiknya dikit-dikit. Coba tambahno garam. Kan pasta gigi kan ningali kan ngoten nggih. Wonten cengkeh, wonten mine, wonten salt niku kan garam. Terus coba ekstrak napa? Siwak ditumbuk dilembutno terus campurno ndek adonan iku mau. Campurno. Ketika ketemu sekitar 17%, begitu ditambahkan siwak meningkat menjadi 86%. Sing liyane munggahne mek 2%, 1%. Iki lho. Soalnya hadisnya Kanjeng Nabi ngoten, bahwasanya siwak itu mutahhiro, membersihkan, mensucikan, menetralisir lifam, mulut. Kanjeng Nabi jelasaken. Selain itu mardotun lirrob, niku sing larang regane, Pak. Siwak niki nggarahi Gusti Allah ridho. Nah, bahasan kita dulu kemarin, nggih. Sing masalah timbangan amal niku, sing sakmono gedene, lek aku wis ridho nang kawulaku, aku sing ngebeki, duduk kawulaku. Lah salah satu upaya kita mendapatkan ridhone Gusti Allah niki. Ngoten lho. Lanteng mushitatun li syaiton. Ya. Mushitatun li syaiton. Terus siwak niki megelno setan. Napa megelno setan? Setan mboten purun kali siwak. Dengan aroma siwak ndak mau. Masya siwake wis garing wis anu mboten purun. Salah satu tumbuhan yang dijauhi oleh setan, oleh bangsa jin niku siwak. Lari pondok lek kejinan kula betaken siwak. Jinan kon mangap siwak. Ono siwak. Ada dua ya, siwak bisa, bidara bisa. Napa? Widoro nggih, bidara Arab ya, bidara Arab bukan bidara Cina. Wonten ada beberapa jenis ngoten. Bidara Arab biasane lek ningali ten Google napa ngoten ditingali saking bentuk daunnya itu agak membulat niku bidara Arab. Nah, bidara Cina niku atau dikatakan apel Cina biasane lek ten splendid napa radi wonten lincipi, radi lonjong ngoten. Niku barang setan mboten kersa. Lek ten luar mriku biasane
Widoro niku didamel ngedusi mayit biane. Karena sifatnya yang dingin, ndak menjadikan apa? Kulit mayit niku kering ya. Tapi masuk tasik sehat. Habib Umar lek siram damel widoro niku. Widoro niku dideplok damel bubuk. Sabunane damel widoro niku. Nah, laris merap ngoten waduh widoro ten mriku laris are wae bubuk widoro niku. Selain niku siwak niki. Nggih. Yang jinan yang nopo. Termasuk fadilah lain saking gangguan setan ya. Sebelum tidur kita siwakan. Nggih. Diberi alqaulu tsabit indal maut. Napa niku diberi ketetapan iman saged ngucap la ilaha illallah, saged ngucap asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah indal maut ketika mati. Karena godaan setan yang terbesar niku ketika tiang nazak. Nemen-nemen nih, wis final iki. Lek aku berhasil saya setane wis liyane sing biyen-biyen niku wong ki matine sul khotimah berhasil menang aku entuk riwet teko bos iki. Kan finale waktu niku. Itu yang biasaan siwakan, mboten purun nyedok setane. Nggih, bahasane jin saking makhluk halus jenis atau jenis setan ndak mau dekat-dekat. Bahasanya Kanjeng Nabi niku satu rangkaian hadis. Berseni mulut mendatangkan ridhonya Rob Tuhan Allah dan megelno setan. Niku saking siwak. Dereng sing lintune Kanjeng Nabi dawuh salatun bisiwakin afdolu min sab'ina salatin bila siwakin. Riwayat lain pakai redaksi rakaatun bisiwakin khairun min sab'ina rakaatin bihoiri siwakin. Yang maknanya secara umum satu sholat pakai siwak itu lebih baik, lebih utama daripada 70 sholat tanpa siwak. Ganjarane, kan saged bayangno lho niki. Yen mau sholat isya damel niki. Kali sing 70 sholat isya mboten damel niki. Sik menang sing setunggal niku ganjarane. Jangan wau sing kula wau nggih Gus kula siwakan berarti benjing mboten usaha salat mboten ngoten. Amale pancet, ganjarannya lebih. Terus di dalam sini banyak sunah-sunah. Banyak sunah-sunah. Nah sunah saniki gantos sikat mboten saged ta. Kalau dari menggantikan secara fungsi bisa membersihkan saja. Sing ajeng lho nggih. Sing hadis niku lho nggih. Sikat dan odol membersihkan mulut iya. Walaupun ndak total atau berapa persen niku wow. Tapi iya membersihkan. Tapi dereng mesti mardotun lirob membuat Allah ridho, dereng mesti megelno setan. Satu rangkaian hadis niku lho. Ndak bisa digantikan. Dan terus lek seumpama dipeksono ganti akan nyun sewu. Jenengan niku sikatan sedina niku lho ping pinten paling pol. Cara kesehatan niki. Paling pol pinten? 2. Ada yang 3, ada yang mungkin 4. Karena aturan pakai sikat gigi odol niku setelah makan dan sebelum tidur kan ngoten nggih. Ngoten ate. Kalau mangane ping 3, kate turu bengi tok, bae 4 sedina. Lah niki Sholat tok wis ketok gangsal, Pak. Nggih. Berarti lebih banyak. Niku sik kula ngitung sholat tok. Lah dahar. Dahar niku sunai pakai siwak sebelum dan sesudah. Ngan dahare ping 3, 6, 11. Terus sari sebelum dan sesudah. Semua sebelum dan sesudah. Ada perubahan napa? Perubahan aroma, perubahan ambu mulut nggih sami damel siwak. Kate ngaji siwakan, kate anu wudu siwakan. Kate anu siwakan. Niku salat kula itu mek salat fardhu tok lah tambah salat sunah. Nggih. Ndak ada batas penggunaan siwak. Niku tok wis lebih banyak satu. Terus masalah penggunaan ngeten barang kan syaratnya kan bukan syarat nggih, maksudnya ketentuan siwak itu masuk sunnah itu yang seperti apa? Contoh, niki lho nganti ngali bentuke niku. Siwake welek bengkong-bengkong ngono sih. Yang sunnah kalau ada 2 pilihan, setunggali lurus, setunggali bengkong. Kanjeng Nabi milih sing bengkong. Bengkong tok niku wis sunnah. Ngoten nggih. Mboten sampean benjing tumbas sama oh golekno sing lurus ae, nggo meteran sing anu ngene. Napa? Napa sing mboten sing wonten nggih malah sing bengkong sing ketok welek sing ngeten-ngeten niku malah
Rasulullah menang, atau Rasulullah dihadiahi. Kadang-kadang sahabat-sahabat niku ngoten. Nggih. Sampai saat ini nggih, kadang-kadang kita untung-untungan tentang Habib Umar niku. Tumbas siwak kali terus diparengaken Habib Umar. Terus Habib Umar jadi ngali macam-macam. Kadang-kadang kalau Umar, oh iya suwun siwak bekas Habib Umar diparengaken, dijoli. Wonten sing model ngoten. Wonten sing kalau kita Bib tabarruk Bib, minta barokah Bib. Siwak. Oh iya. Balekno. Ana model ngoten. Kita kasih seneng Habib Umar pasti. Jenengan lek kepanggih sinten Habib Umar Habib Bakir paling eco, paling murah hadiah niku siwak. Paling enak. Ya wangi sih rada mikir-mikir, lebih mahal. Kayak serban rada paling murah niki. Nggih. Ngene ngali sing bungkusan niku pinten? 3.000-an lah. 10.000 ya niki. Masyaallah. Mosok sesuk. Oh, gitu basing langsung kuatah ngoten urunan dengan urunan. Kalau berhubung jenengan sing jamaah kata kula kan mboten mikir wae badhe nerangaken bab siwak. Kula pengaosan lek ngaos napa bab siwak, kula pun angen-angen oh jamaah ono pira kula betakaken biasane. Wonten teng griya. Cuma kula mboten bayangaken badhe nerangaken siwak terus ningali jamaah sak meten katahe nggih. Mboten sias. Cuma ukurane ngoten iki beberapa hal yang berhubungan siwak. Bengkong niku sunah. Masalah ukuran minimal 3 jari. Jadi lek niki mantun njenengan ketok sumane dibukai keri malit ketok. Sampun 3 jari buang sudah ganti. Ukuran maksimal sak tengkil. Nggih. Ngantung basing dawa niku nggih sak kedak tengkil tok. Omale siwak kan mboten ukurannya mboten sak meter tok kan macam-macam nggih. Siwak ten timur tengah modele ngeten niki warnanya krem terus nggih terang wonten sing warnanya agak coklat. Kalau siwak yang tumbuh di sekitar Pakistan, India, niku warnanya ini gelap terus lebeti wonten ijo-ijoe biasane. Rodok coklat pertama rodok wonten pedas-pedese ngoten niku. Tapi semuanya jenis kayu arok ya. Bukan arak bir mboten, kayu arok. Niku jenis ngoten. Yang paling utama pakai kayu arok. Lek ganok kayu arok di pokok cari kayu yang bisa napa? Wonten serate tapi mboten tidak beraroma tajam, tidak ada rasanya. Lek mboten damel niki. Nggih. Anu Gus. Tebu nih wonten rasane malah tebu. Niku lho kan saged wonten serate. Nggih mboten napa-napa dengan sesepi dhisik mari nggih siwakan mboten napa. Saged. Nggih diniati kan kayu arok gak melok sunah, tetep masuk sunah jenengan sini ku. Pokok ukurannya lebih dari 3 tidak kurang dari tengkilaning jenengan. Antun niku napa sumane? Leren nyesep dhisik sing gak usah leren disesep. Anu ae pring sumane nggih mboten napa lengan kersa. Ya mboten serate ngaten. Nggih. Napa? Bunga napa sing ngoten niku. Niku pun sunah. Ukurannya sunah, bentuke bengkong-bengkong sunah. Ngoten niku pertama kita punya menggunakan siwak niku cuma sunnahnya cuma satu sisi. Sampun wolak-walik. Nggih, mboten niki untuk siang niki untuk malam mboten usah pun sitok tok ae, ngeten tok. Nggih. Mantun niku napa Pak? Berhubungan kali siwak niki. Pertama jameli mboten bentuk ngeten niki Pak. Kadang-kadang ono yang siwakan ngeten niki. Nggih sampe dengan termasuk klosak. Ngali ngeten. Niki mboten, niki dikerik sik, kulite dikerik. Biasane lek sik anyar ngoten lek sing model plastikan niku empuk ta sikan. Nggih wonten sing sadean kasar ngeten pun wonten. Lebih murah biasanya. Mas, harus dikeriki. Nanti niku nggih napa jenengan tutuki napa yo napa lek kula wingi karena sik teles kula tambal kuku ngeten. Kuku terus sunnah pertama sebelum dicokot-cokot ngeten dimut. Sunnah pertama dimut dengan dirinya sendiri, mboten dikelucur tuyo. Pertama pakai air liur kita sendiri itu lebih utama. Sing pertama nggih. Dimut kula cokoti. Ini status pun, ngeten. Mantun nanu nggih, mantun salat, mantun napa ten pancuran nggih dikelucur. Wih, gilani rusuh lho, kula kelucur bendina niki. Kula kelucur dibersihkan kados sikat ngoten niku. Nggih. Lah mboten wonten rasane Gus, nggih ping rasa ngan paringi odol nggih mboten napa. Nek pengen rasa mana odole yugane jenengan sing rasa-rasa niku. Mboten napa. Ngeten niki sunah. Ngetenakene sunah. Terus masalah megangnya mboten ngeten.
Ngeten cara megange tok niku wonten sunahe. 3 di atas, jentik kali niki. Megangnya gini. Nah, sunah. Oke. Terus cara napa? Gosoki atas, tengah, atas ke kanan. Atas. Terus turun. Balik. Seret tengah. Yang tengah diunggahno maneh. Seret baru kiri. Turun, tengah. Unggah malih. Koyok angka 8 miring. 3 kali. 1, 2, 3. Nanti kok ilat. Pun, niku penggunaan siwak yang sempurna sesuai sunnah ngoten. Nggih. Yang sempurna. Ada yang minimal. Minimal, gimana enten tok minimal? Nek di set niku minimal. Damel susu-susu atau dalam kondisi darurat. Sebenarnya sunnah menggunakan siwak. Sama nih didamel, lek mboten didamel, sunahe niku disalapkan kuping kiwa. Sunnahnya. Kados dengan nyalap petelot napa nyalap rokok kan. Kuping salah sing kiwa. Sunnahnya, ngoten nggih. Tapi kalau kita khawatir lupa, khawatir jatuh, khawatir nopo, terus kita sendiri kados kula piyambak kula niki lalian lek nggawe siwak. Lali lek nggo siwak niku kan mboten biasa. Kula sai. Salat. Di tengah-tengah salat ingat, duh, gurung siwakan. Ampun, pendet pun. Set. Pendet. Niki satu gerakan nih. Meneng sik. Sret. 1. Enten tok. Balik. Sampun persiwakan kula. Mboten sing ngeten wau. Karena lek sing ngeten khawatir sikut kula tumut obah, gerakan besar, saged batal kula. Nek kula ambil sing simple, sing pakai siwak minimal. Seret ngoten tok. Balik. Kula pun siwakan. Melebihi 70 tanpa lho, sak moten. Dereng lintu-lintune kuwata Pak Fadilah. Kula enggak ada kitab khusus bahas masalah siwak nih. Fadilahnya, kegunaannya, khasiatnya. Nih, termasuk dari sisi kesehatan selain mulut wonten malih niku menghindarkan orang dari penyakit nopo. Macam-macam gara-gara niki tok. Salah satunya. Nah niki monggo dengan apa yang akan kita terima nanti di hari kiamat ya, di hari kiamat nggih diupayakan nopo mawon sing kira-kira niku saged ngunggahno derajat, saged napa nambahi ganjaran gampangane. Nggih monggo kita manfaatkan sebaik-baiknya. Sampun. Lajeng kembali malaikat Jibril laki-laki tadi mengatakan sodakta, nggih bener jenengan. Ya. Lalu qala fa'birni anil ihsan. Lha ihsan niku napa Kanjeng Nabi? Ya. Atau dalam bahasa lain ikhlas niku napa? Ya, ihsan juga bisa dimanakan dengan ikhlas. Qala Rasulullah menjawab anta budallaha ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yarok. Engkau beribadah, engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Pakai bahasa seakan-akan. Koyok-koyok jenengan niku ningali Gusti Allah. Fa illam takun tarahu, jika engkau tidak melihat Allah, belum bisa seakan-akan melihat, seakan-akan merasakan Allah, ketahuilah fa innahu yaroka, sesungguhnya Allah pasti melihatmu. Walian. Lek kita menungso ten Gusti Allah sik koyok-koyok. Bahasane Gusti Kanjeng Nabi ngoten. Koyok-koyok sampeyan niku ndelok. Koyok-koyok sampeyan ngrasakno. Nggih. Lek gurung iso, sampean kudu yakin bahwasanya Allah pasti melihatmu. Nggih. Yang kita singgung ten awal singen ada muraqabah, ada muqarabah. Muqarabah niku nyedek ten Gusti Allah, apakah itu dengan merasakan hadirnya Allah atau lebih daripada itu melihat. Nah, melihat niki nggih dhuwur pancen Pak. Wis dhuwur nemen niki nggih musyahadah, makom musyahadah niku wis makom ningali nggih. Yang nggih kadang-kadang niki mboten abang-abang lambe, mboten etok-etokan, mboten nggih pancen ngoten. Gus Afak sing nate kula critani Gus Afak. Pas haji pas kapan niku aku tahu le ketemu wong koyo ngono. Ngono ya. Kenalan terus jamaah ngono. Jamaah ini jamaatan Masjidil Haram
jamaah di luar jamaah resmi gitu. Kalau sholat terus panggil tiang, kata sholat apa? Kata sholat fardu. Jamaah. Jamaah terus sama omongan. Kok di jamaah dari Indonesia saya kenalan. Tangguh terus ketinggalan akrab ngoten. Meni lek ketemu mana nih kini anu ya. Ayo. Apa? Aku biasanya mulai ku ya telat aku anu. Lek anu jamaah di kini mana? Kowe ketemu di kini ya. Oh nggih. Ketemu mana? Hanya sering ketemu di situ. Akrab. Sampai suatu hari ku sampai tangleti. Kon niku sapa? Man anta? Loh, kok wis suwe wong iki kenalan jagoan mbek aku wis kenalan omahku kene anu. Ana musyafa, aku musyafa. Fan musyafa. Endi? Musyafa iku endi? Ya apa? Maksudnya ya apa? Endi sing jenenge musyafa iku endi? Ana musyafa. Lah yo endi? Sing jenenge musyafa endi? Nah, saya bingung waktu njak. Iki dodo iki duduk musyafa. Lho, yo iku awak iku. Sing musyafa iku endi? Bingung. Ayo diselimurno kali tiange, wis mbahas lintune. Nah, panggih malih tangleti ngoten malih bingung malih Mas. Apa karepe wong iki apa? Tiange sepuh punan. Terus panggih malih paringi minum sirup. Syafa. Naam ya Syekh. Syekh itu kan mbah gamane ngoten ya, lebih tua kan. Naam ya Syekh. Ngombe apa kon? Sirup. Sirup. Endi sing jenenge sirup endi? Iya, wah kok sing wingi pertanyaane iki. Ya campur ndek kono. Endi iki gelas. Jerone banyu. Lha campur ambek banyune. Sing endi sing sirup? Aduh. Afwan Syekh, ngapunten Syekh. Kula mboten paham kula napa karepe jenengan. Akhirnya yang syafa, insyaallah meneh aku gak ketemu kamu maneh wisan. Aku kate mulai aku wisan. Wis pokoke gak ketemu maneh. Jelasaken. Musyafa maafi. Sing jenenge musyafa gak ono. Ahmad masih. Ahmad gak ono. Sirup ndak ono. Ya apa? Gak ono, kabeh gak ono. Ya. Maafi, kabeh gak ono. Nih. Sing ono wallah. Sing ono di dunia Gusti Allah tok. Kabeh awake gak ono. Bahasa hadisnya adalah apa? Segala sesuatu itu akan binasa illa wajhah, kecuali zatnya Allah. Baru sampai itu Mas Pak paham. Oh, ngono ta karepe. Niki wis kelas-kelas musyahadah, Pak. Nggih. Bahasa wali-wali kita dulu seperti apa? Siapa? Syekh Siti Jenar, manunggaling kawula Gusti menyatunya. Wis menyatu. Mboten wonten takoki ini Syekh Jenar, gak ono Syekh Jenar. Sing ono Allah. Soalnya mboten wonten tingali makom musyahadah. Ini bahasane isan. Tapi sebelum musyahadah itu ada namanya muqarabah. Merasakan dhisik. Lek gurung iso sampai tahap itu, kata Rasulullah, engkau beribadah fa innahu yaraka. Sesungguhnya Allah pasti melihatmu. Nggih. Lajeng napa? Kembali orang tersebut mengatakan, "Iya bener." Ajeng tanglet malih. Qala fa ahbirni anisaa. Aku saman kabari, saman dudui tentang hari kiamat. Rasulullah menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Sing ditakoki gak luwih ngerti teko sing takok. Paham jenengan? Nggih. Sing ditakoki Nabi Muhammad waktu itu. Kiamat iku kapan, Pak? Sing ditakoki gak luwih ngerti teko sing takok. Artinya aku bisa sampean padha-padha gak rune. Akhirnya orang tadi mengatakan, qala fa ahbirni an ammaratiha. Ya lek ngono, beritahukan kepadaku tentang tanda-tandanya saja sudah. Tanda-tandanya kiamat. Rasulullah menjawab, antalidal amat. Antalidal amatu rabbataha. Seorang budak yang melahirkan tuannya. Seorang budak lek wis ana budak nglahirno tuane iku wis cedhek kiamat. Dan itu sudah terjadi sekarang. Ya, sudah terjadi. Gampangane ngeten. Dulu zamane masa perbudakan. Masa perbudakan, ibunya budak, ada majikan. Terus majikan niki wau ngumpuli budak. Terus niki lahir anak. Anak kan ikut bapake. Ngoten lho nggih. Nasabe bene kan ten bapake. Sing ben ke ibu kan cuma satu, Nabi Isa tok.
karena memang tidak ada bapaknya. Nggih. Itu bapak. Lah bapaknya majikan, ibunya tasik budak. Maka ini jadi anaknya jadi majikan juga. Niki tasik budak niki ibu ini. Ketika seorang budak melahirkan majikan. Misalnya saking niku wau. Bisa bermakna itu. Juga bisa bermakna ketika anak-anak ini sudah menjadi seakan-akan menjadi majikan bagi orang tuanya. Niku sakniki pun kuwata, Pak. Nemen sakniki. Buya singen nerangaken buyan lho tahun pinten. Mbah Yazid, buyan iki sedo berapa tahun yang lalu? 11 tahun yang lalu nggih kalau mantun dikholi. Buyan Mbah Yazid ngantang leti buyan nerangaken sing badhe kula sampaiaken niki pun berapa tahun yang lalu. Berapa jauh tasik sehat-sehate buya sering nyampeaken ngoten. Masalah akhlak, nggih ya. Biyen zaman aku sik cilik ngono iku ketok ono bapak nyekel napa? Nyekel petil tandang, anak langsung marani. Pundi Pak? Lan opo? Iki lho masang paku pun dengan enggak mawon. Biyen. Nggih. Ada ibu pegang sapu pun dengan sik karek titik nggih pun dengan enggak mawon pun. Nyekel piring pun kula mawon sing ngorai. Biyen. Buyan rangaken biyen zamanku sik cilik ngono. Lah saiki niku buya sing sanjang. Normale sakniki kula sing sanjang. Nggih ya? Nggih ya, Pak. Jenengan nyekel petil niku Pak. Ana anake liwat ya napa? Ibuke nyekel sapu, anake liwat, dia temen, "Bu, iki lho Bu, saya rusuh, Bu." Malah ditode. Nggih, kaya iki lho Bresenono iku. Kaya pembantune. Ya. Niki pun kiamat cedhek to. Nemen sakniki luwih nemen malih, Pak. Nggih, nemen pun nemen. Ya, itu merupakan tanda kiamat. Lalu yang kedua, kata Rasulullah, wa antaro al-hufata, engkau melihat orang yang nyeker, orang tidak pakai sandal, al-urota yang tidak pakai baju, al-alata gak direken. Gambaran Kanjeng Nabi gambaran wong sing fakir miskin koyo wong gak duwe. Maksudnya tidak pakai sandal, tidak pakai baju, maksudnya orang tampak orang yang tidak punya terus gak direken. Al-alah niku fukoro, orang fakir miskin yang tidak bisa memenuhi kebutuhan hidupnya. Ya. Lek kumpul kali tiang ngoten niku mboten dianggap, nggih, dianggap. Kata Rasulullah, ri'a asya. Orang niki wau kerjane nggih kerja sing senes kerja sing elit, saking pakaiane, saking gayae, terus riasa angon wedhus. Yang zaman pada waktu itu angon wedhus niku pekerjaan kasar. Tetapi kata Rasulullah, ya tato waluna fil bunyan. Ketika engkau mengetahui melihat ono wong sing gak ngawaki, melarat anu, tapi ya tato walu, mereka berlomba-lomba dhuwurno omahe. Saya dibayangkan, nggih. Saniki lak pun kadang ngoten niku. Ketoke waduh susah was, kanok kerjaan ngene sumpek pandemi iki anu ngene. Dadak sepeda motor anyar. Nggih. Atau mungkin rumahnya tingkat atau bahkan sampai nggih damel pekerjaan. Nggih, jamaah kata semerap Pak. Sinten jamaah sing daerah Kacuk niki. Kulo sanjang jamaah Kacuk. Wonten Gus, lek wonten tiyang nyuwun-nyuwun anu sampun diparingi niku saline ten sebelah mriki lho. Ngoten. Nggih. Kula waktu ten Gadang singen tumut Gus Afak singen sadean soto singen lan tumut mriku. Nggih ngoten niku. Lare sing nyuwun-nyuwun niku. Nggih. Kula kali sinten jamaah sinten Mbah Yazid yang cukam sinten. Ikane Cak Mat sinten. Cak Kotes ya, Cak Kotes. Nggih sing kula kali Cak Kotes, Mas Gundul, Mas Ari niku sadean ten Gadang niku. Wonten lare alit. Nggih sing ngecek-ngecek ten perapatan Gadang niku. Niku lek sonten badhe wangsul ten warung. Cak ijol receh Cak, sampean butuh receh. Iya, ya Bul. Tak sik imut jenenge Saibul niku. Ya Bul. Pira Bul? Iseng-iseng tanglet. Bul. Entuk mus dino ngene pira Bul? Kon ngene iki setor kon nang bosmu. Iya Cak, setor Cak. Kamu bersih entuk pira Bul? Ya bersih yo sedina 120 ya. Waktu niku lho Pak, 120. Kula awal kuliah. Awal kuliah niku berarti tahun 2002. Sekitar tahun 2002. Nggih. 120. Kula sing wonten Mas Ari ya. Mas Ari Mas Gondol wonten. Halo? Oh Jaki. Aman takok.
Ngentang let Mas Hari Mas Gondol. Waktu niku pendapatan kita jualan soto, kula sing sadean kopine, Mas Gondol terus damel gorengan, damel es, damel kerupuk napa niku. Sedinten niku mboten ngantos 1.000 bersih. Sampai waktu niku kula cak kotes Mas Gondol. 10 menit tak tutup ae warunge pul. Lapo cak? Tak melu awakmu ae aku pul. 120 bersih ya iki. Badi 120 bersih. Lah awak iki entuk engko gawe kulaan bersih. Ndak sampai 100.000 waktu itu. Melah niku tiyang ngoten niku lho. Pun ketinggal Pak sakniki. Wong iki ketoke gak ngawaki tapi dibalik itu soge-soge tumpakane luweh anu ngoten. Gak ngawaki tapi yes ngoten niku. Niku pun mendekati kiamat kata beliau. Ya, karena itu nggih kita siap-siap mawon ya. Kita ndak tahu kapan datangnya juga ndak tahu. Yang jelas itu tanda-tandanya seperti itu sudah dijelaskan oleh Rasulullah dan kita sudah masuk di waktu niku. Lalu ada bahasan lain tentang hari-hari kiamat, tanda-tanda hari kiamat. Wonten namanya fikih sing spesialis ten bab niki namanya Habib Abu Bakar Adeni. Habib Abu Bakar Adeni tasik sugeng tiangi. Rektornya putranya Ustaz Sultan, Mas Faiz putranya Ustaz Sultan mondok kuliahnya ini ten kampusnya Habib Abu Bakar Adeni ini. Beliau terkenal ahli tanda-tanda kiamat. Beliau yang fokus di pelajaran fikih tahawulat namanya. Fikih tahawulat niku fikih transformasi. Napa malih niku wis pokok ngoten niku wis. Masalah kiamat dalile hadis ngene. Kalau ngisi ngoten, "Bib, niki kiamat nih tanda-tanda itu." Enggak, gak ngono. Cara aturane ngene lek pancen kiamat ngene iki. Ya beliau ndak tahu kapan. Cuma ndak, bukan ini. Sing kalau pas Ramadan kan wonten ono swara anu niki anu. Oh ndak gurung iku. Gak. Sanjange enggak iku ditandai dhisik ono ngene dhisik. Iku gak ono ngonone berarti duduk. Kita awulat namanya. Nah, paling tidak kita sudah memasuki masa-masa akhir. Kanjeng Nabi piyambak sampun dawuh. Napa? Waktu zamannya Kanjeng Nabi iki wis asar iki san. Ya, dilungkas maghrib. Maksudnya dilungkas maghrib wis ten kiamat iku wis kan bayangaken asar ten maghrib niku lho jarake ya pinten. Tebe pun di subuh ten dhuhur kali asar ten maghrib. Normale waktune nggih ngoten pun sami-sami kesel dengan ngantuk. Jenengan sare mantun asar kali sare mantun subuh. Kira-kira waktune jelas lebih panjang sing subuh ten dhuhur niku barang cara enake barang nggih ya. Tangi maghrib kok ketlatap koyo napa nggih singkat terus waktu ngoten niku. Kanjeng Nabi menggambarkan iki wis asar dilungkas maghrib pisan. Nggih. Nggih kita persiapan niku wau memperbanyak amal nggih syukur-syukur nggih niku wau. Tasik kula cekel Pak. Tumbas nggih. Tumbas. Ngan tumbas kula mboten promosi kula mboten sadean ngan tumbas piyambak. Nggih, ngan tumbas piyambak. Atos niki sakniki ilmu praktek. Kita latihan ilmu praktek nggih. Minggu ngajeng kula cek sinten sing beto, sinten sing mboten. Nah itu pokok lu gak melbu, wingi melbu saya gak melbu, melarikan diri. Gak wani ditakoki ngoten. Nggih. Betul, alhamdulillah. Kok macam-macam. Ini macam-macam. Niki jenisnya macam-macam, ukurannya macam-macam. Wonten sing kawedhe sak kentongan ngoten nggih wonten. Mboten napa iki menisan ngedeni setan metu tak kepuk pisan mbek iki. Wonten sing kan nggih baroh wageng ngoten jiwake. Terus nggih wonten kejadian lucu masyaallah. Dalam oh nggih tasik mboten wati ageng. Wonten sing wageng kadang Yai Mat niku wageng sak meter nih. No, nggih atos sing wonten kejadian kula sing enten Gading nostalgia nggih. Cerita Yai Mat nih. Hari-hari tertentu Yai Mat niku ngimami subuh. Nggih. Terus lek wonten lari tasik nggih mriki lari pondok digugah terus ndodok ten ngajenge kamar ngoten nah. Ndodok kali merem ngeten iki. Nah, terus di tempat lewatnya Yai Mat. Lah Yai Mat kalau lewat niku biasane terus ningali wonten lari tilem ten ngajenge kamar kali ndodok ngoten. Siwake didalaken ya. Duduki. Duk. Cuma lari sengaja. Oke. Sengaja baris tem mriku kersane ditutuk. Wong kula ningali niku kula pas pasarengan kasingeten jeding ten arah jalannya Yai Mat lewat niku. Terus Yai Mat mantep duduk ning langsung tuk ngale ngoten. Lho berarti arek iki melek asline iki. Sengaja ngenteni pokok ana gerakan tuk ngale. Pengin ditutuk. So Yai Mat siwake wageng soalé. Nggih, ngalongi nyambangi
kondisi sakit nggih mugi-mugi paringi sehat ya Imat masyaallah ngrumat kanten ya Imat yang sepuh teng Gading niku kangen didodok siwak ya Imat nih kangen nggih niku pun nggih pun bismillah nggih minggu ngajeng siapa kinten-kinten Pak pinten sedoso nggih sedoso sing plastikan tumbas langsung sak nggih sak box niku isi 20 ndak sampai biasanya pun dalam kepanggiri 8.000 rupane dodolan rupane cak tahu kulaan nggih nggih kula teng griya wonten insyaallah minggu ngajeng kalau ingat saya bawakan tapi jenengan sampun ngandalaken sing kula betahaken nggih wah wis kok satu wis meneh sak meten nggih mboten cukup kula wonten sekedhik wonten teng griya nggih jagani terus jenengan mboten usah minggu ngajeng mboten usah melarikan diri waduh engko ya opo iki aku gurung tuku mboten wis pokok budal ngoten mawon supe kok nggih terang-terangan supe nggih kula paringi tapi sampun enggak ada rencana supe sedaya lho jenengane nggih siapaken iki damel ngangkat niku wau nggih mugi-mugi saged napa nggih nambahi keberkahan dalam kehidupan kita masing-masing ibadah kita nggih kemudian laki-laki tadi pergi summa intalaqo. Kata Sayyidina Umar, falabithu malian. Mari aku meneng suwe. Sampai Rasulullah mengatakan, ya Umar. Tsumma qala Rasulullah mengatakan, ya Umar, atadri mani sa'il. Umar, sampean roa, sapa sing takok-takok iku mau. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Niki adab niki, Pak. Napa? Adab, tata krama. Kanjeng Nabi teng lauten Sayyidina Umar, sampean roa, sapa sing takok. Ketika Sayyidina Umar tidak tahu jawabannya, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Mboten Umar, ero sampean sing koyoke mboten ngarang jawaban mboten. Nggih. Gak ero nggih, wis gak ero ngapunten. Wae bahasa niki ngoten, ngapunten mboten semerap kula. Niku adab, ya adab. Lalu beliau mengatakan napa? Zaka qala fa innahu Jibril. Niku malaikat Jibril. Atakum sengaja mendatangi kalian tujuannya yu'allimukum untuk mengajari kalian semuanya dinakum akan kewajiban agama kalian. Lalu hadis ini kita kenal dengan nama hadis Jibril. Nih kalau ngaos ten buring ten napa niku syarah hadis Jibril. Ya, syarahnya hadis Jibril. Niku tentang rukun iman, rukun Islam, bahasan ihsan, yang keempat yang tidak lepas dari kewajiban kita mengetahui tanda-tanda kiamat untuk mempersiapkan diri kita menghadapi hari kiamat. Makaten yang bisa kami sampaikan hadis riwayat Imam Muslim ya nggih mugi-mugi saged menambah wawasan keagamaan kita semuanya, menambah semangat kita untuk berbuat baik. Nggih sebelum kita tutup ngapunten wonten request saking jamaah. Gus mbok menawi ngaos antene ngaos diparingi wedal 2-3 pertanyaan nggih pun monggo pun. Mbak ditanglet monggo. Napa bab niki napa bab lintune monggo. Kula saged jawab, kula jawab lek mboten PR. Monggo. Dalem. Mboten apa? Masih angsal sunai. Sekarepar ngeten. Tetap dapat sunnahnya. Nggih. Cuma lek jenengan ngeten tambah, ngoten lho nggih, sunnahe tambah. Wong langsung kula sampaikan sunnah niku gampangane niku napa? Aksesoris ya gampangane. Nggih. Lek basa sakniki lho nggih, aksesoris. Jenengan lek soto ngoten niku nggih wonten mihune, wonten brambang gorenge, wonten koyahe. Niku sing sunah-sunah. Sing wajib sego kali duduhe kan ngoten nah sing penting. Lho, ayo ayami lah sego mbek ayam tok nggih sanes soto namine. Nek bahasan soto ya sego mbek sotoe niku sing utama kan ngoten. Lintune niku semakin jenengan nambah niku wau jenengan kula biasane siwakan mboten ngeten niku. Ngeten kula niki isih umpami. Kaya mik ngoten. Ngeten. Mboten apa masih dapat nggih sunah. Harus kita cuma mengurangi ngeten terus. Meninggalkan sunnah niku ada yang berhukum makruh, ada yang berhukum mubah. Gampangane ngeten. Ten bab yang dekat nggih, dekat kula iki wonten Ustaz, wonten jamaah nggih tanglet kula ten WA. Masalah
potong kuku, potong rambut tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah. Ya napa Gus hukume? Niki wonten hadis ngeten riwayat Imam niki leres maringi ten apik kula. Oh nggih leres kula jawab. Tapi hukumnya itu bukan haram. Makruh. Dados tiyang sing bagi yang orang yang kurban. Jangan mboten kurban nggih mboten napa, jangan gondol mboten napa. Lek jenengan kurban maka jenengan disunnahkan tidak potong kuku, tidak potong rambut. Sampai kapan? Sampai wedhuse jenengan dibeleh. Ngaten tok bahasane. Jenengan meninggalkan napa? Meninggalkan tidak potong kuku, tidak potong rambut, maka jenengan melakukan perkara makruh. Meninggalkan sunnah sama dengan makruh sing ten bab niki. Tapi tidak semua meninggalkan sunnah niku nggih dadi makruh. Contoh salat sujud anggota sujud 7. Bathuk hukume bathuk niki wajib kebuka. Iki mboten bareng ketutup. Dengkul niki wajib ketutup waliane bathuk. Telapak tangan dan telapak kaki sunnah kebuka. Damel sujud lho nggih. Damel sunnah kebuka. Jenengan kademen akhire salate damel kaos tangan, nutupi tangan. Apakah saya melakukan perkara makruh? Tidak. Lho kan kula ninggalno sunnah, sing niki sing mubah. Jadi tidak selamanya meninggalkan sunnah niku berhukum makruh. Ningali kasuse. Lek sing niku wau jenengan damel kaos tangan hukumnya mubah, boleh, ngoten tok. Tidak sampai makruh. Kula niki, kula mesti salat damel mboten salat temen pundi kula damel khuf. Niki hukume saya menutup kaki saya mubah. Ngoten nggih. Tapi saya nutupnya pakai khuf. Lah damel khuf niku sunnah. Paham, Mbak? Nggih. Lek kula nutupi damel kaos kaki mubah hukum kula. Saya meninggalkan sunnah tapi kula ijoli kali sunnah lintune. Saya dipahami nggih. Ngoten. Atus semane nggih niku njenengan bab siwak. Kula mboten ngeten Gus, mboten tumut sunah sing kula damel sunah sing lintune monggo. Wonten ijole gampangane. Ijole. Mboten wonten ijole selama mboten anu mboten apa. Nggih, lintune monggo. Tawasul yang benar itu ada tawasul dengan amal perbuatan. Okay. Tawasul dengan amal perbuatan baik. Zamane Kanjeng Nabi wonten tawasul dengan amal perbuatan. Ceritane sing tiyang 3 kekancingan ten napa? Kancingan ten guwa niku lho. Mlebet guwa terus ketutup watu ageng. Sawurung-surung mboten saged. Are ya apa iki? Wis ndonga ae wis. Setunggal lunga, ya Allah, jenengan semrap kula niki tiyang sing bakti ten ibu kula. Nggih. Dengan baktiku, lho, amal kan. Dengan baktiku ten tiyang sepah kula, jenengan tulungi Gusti jenengan bukaaken niki watu niki. Watune geser. Nggih geser mboten karepe dhewe disurung saged. Set. Duh. Cek nyandet cian. Sampean. Stok. Ya Allah, kula niki nate digodha kali tiyang wedok anu ngeten. Kula semrap niku zina, kula mboten purun. Lek perbuatan kula menghindari napa? Zina niku ngeri napa? Membuatmu ridho. Nggih. Dengan amal niku jenengan paringi kuat saged buka Gusti, buka malih. Titik. Tapi sedhereng cukup. Tangane tok gasem metu setunggale terus ndonga pisan ngoten. Semuanya pakai amal. Nggih. Gusti lek jenengan amal niki amal sing sae jenengan ridani saged anu. Atau kita tawasul menggunakan amal. Lek jenengan merasa dalam kondisi sempit, kondisi kesulitan, terus jenengan angan-angan aku duwe amal sing gak ono sing ngeru kecuali aku mek Gusti Allah, amal apik niku. Niku pakai kita buat tawasul boleh. Satu itu. Yang kedua, tawasul dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Salah satunya tawasul kepada Rasulullah Muhammad SAW. Nggih. Ana tawasul nggih baik itu tawasul dengan Fatihah, dengan sholawat, dengan jenengan
ngamalaken sunnah, menjaga sunnahnya itu juga bentuk tawasul. Ndak harus dengan ucapan. Nggih, ndak harus dengan ucapan. Gampangane pokok napa mawon sing digandengaken ten Kanjeng Nabi niku wonten nilai nih. Ada kekuatannya. Untuk tawasul itu ada. Tawasul ini kan golek tulung kan gampangane ngoten. Golek cari perantara. Contoh gampang. Sayyidina Safinah. Sayyidina Safinah niki nama laki-laki nggih. Sayyidina Safinah pembantune Kanjeng Nabi. Sak mantune numpak perahu terus terdampar kepanggih singa niku. Sing jamaah lintune wedi, sing Sayyidina Safinah malah diparani singane. Kanjeng, ya Abul Haris. Singa niku celukane Abul Haris. Jangan ngarep singane nimbali napa-napa di ngarepe diparingi abu-abu ngoten. Napa kata abu, abu. Abul Haris niki maksude duduk, bapake Haris mboten ngoten. Mate singa. Sing marani singa. Ya Abul Haris, singa. Ana Safinah maula Rasulillah. Jenengku Safinah, aku pembantune Rasulullah. Niki tawasul niki. Aku pembantu. Awake di senderno ten Gusti Kanjeng Nabi. Niki pancen pembantune Kanjeng Nabi, khidmatan dalam Kanjeng Nabi. Ana maula Rasulillah, ana Safinah maula Rasulillah. Aku pembantune Kanjeng Nabi. Dulani ala thoriq. Aku dudono dalane nang ndi iki. Ten hadis niku wonten keterangan fataham mama. Ngeten nyuwara singone ngoten. Terus balik badan melampak. Gitu dituturaken. Sampai ketemu jalan perkampungan terus ya wis ngale ya wis suwun. Ngale. Niku kena kata-kata ana Safinah maula Rasulillah. Singa wedi. Dengan tawasul niku lho didujui dalan dan membuat takut singa. Lah kula niki senes kula niki napane Kanjeng Nabi. Kita umatnya Kanjeng Nabi kok bingung jenengan. Nggih. Tapi apakah kita sudah menjadi umat yang sesungguhnya atau tidak? Kantun ngoten tok dibalekno. Dereng Gus, nggih monggo sami-sami usaha. Kula singen niku lak singen, sakniki kan sampun mantun. Munjiran mantun tahlilan, mantun iki salat tobat. Ini pun mantun. Kita sudah umatnya Rasulullah. Ngan tawasul Gusti jenengan semerap kula niki umate Nabi jenengan. Kula niki umate kekasih panjenengan. Jenengan semerap kula niki mboten napa-napane Gusti. Menang kula niki mek dadi umate Kanjeng Nabi niku tok asline. Maka kula minta saya minta diberi kemudahan. Ini tawasul. Atau niku wau napa dengan cara nggih Fatihah. Fatihah nggih. Nggih sing utama nggih pertama nggih ten Kanjeng Nabi. Niku bahasa Arab monggo bahasa Inggris. Nggih kan langsung Al-Fatihah kagem Kanjeng Nabi, para sahabat, para ngeten, para aulia, para solihin, para kiai, para anu. Fatihah. Terakhir damel hajat kula. Atus ningen niku nyantolno, ngoten lho nggih. Hajat jenengan dicantolno ten Kanjeng Nabi, para sahabat, para niku ngoten. Ngoten wae. Napa sing dimaksudaken ya napa? Cara tawasul ya napa? Lafatane bebas. Bahasa Arab nggih ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin. Walaupun mboten intine pertama untuk Rasulullah manten niku bebas. Sampun nggih napa nggih menungso makhluk paling top dunia akhirat kan Kanjeng Nabi. Kalau jadi sama-sama kita tawasul cara gandol niku di menisanno dhisik. Nggih ngoten niku. Wonten pertanyaan sanes monggo. Dereng kepanggih Gus Ali. Jam piro ya katrene? Jare kon ngaji dhisik ngono. Ngaji dhisik berarti Gus Ali rene. Oh lah iya iku. Nggih pun monggo. Ngantos Gus Ali rawuh. Rawune jam kalih. Oh. Damel siwake siang. Ketika kita pas puasa, ndak apa-apa. Kalau pakai sikat gigi setelah syuruk, setelah duhur makruh. Tapi kalau siwak ndak apa-apa. Loh, kula mireng mboten pareng. Kula ndamel qouli Imam Nawawi. Imam Nawawi ndak apa-apa. Waktu kapanpun. Siwak khusus siwak tok. Tanpa odol. Betul apa bebas. Dalam? Napa?
Napa? Nggih, monggo, monggo lintune monggo. Monggo. Nolene paskum. Assalamualaikum. Paskum baru noleh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sunnahnya nggih. Sunnahnya. Wajibnya mengucapkan salamnya. Kalau nolehnya niku sunnah. Wajib ten bab salat sing wajib niku jenengan ngucapno assalamualaikumnya, bukan noleh. Berarti lek noleh tok mboten ngucapaken, mboten sah salate. Lah lek mantun Imam assalamualaikum warahmatullahi terus mantun wiritan astagfirullahaladzim. Apakah kita langsung batal? Ndak. Terus eling, aku mau gurung salam. Tenati lho nggih. Langsung jenengan posisi seperti walaupun dengan mantun silo. Wis berubah saiki niki. Tapi sik cedhek, wiritane cedhek. Astagfirullahaladzim. Gak ngucap aku mau. Langsung posisi kados tahiyat niku. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Masuk mboten oleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Sekali mawon niku pun medal. Tapi pun tebe pun Rabbi anta maulana subhanallah baru aku gurung salam mau nggih tebe batal punan. Eman. Dados sing wajib ten bab salam niku ngucap salamnya, bukan nolehnya. Dan ucapannya harus sesuai napa? Nggih sesuai ketentuan syarat rukuni salam. Paling umum nggih. Sing kula sering mireng keliru tiang salam niku mboten enten ae. Niki sing garai batal niku. Mboten batal napa? Mboten sah salate. Karena salamnya tidak sah, maka salatnya juga tidak sah. Napa sih mboten anten ae niki lho. Kula sering mireng tiang salam niku. Salamu ae mboten wonten. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Niki dereng mboten sah niki. Atau wonten Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mboten sah salame. Aical. Assalamualaikum. Sampai niku tok asli. Warahmatullahi niku pun sunah. Batasnya sampai yang wajib assalamualaikum. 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 Niku pun salat pun sah rukune. Nggih terus diatos-atos. Nggih kados kan takbir lek aical nggih mboten sah, ai kedawan nggih mboten sah. Nggih ya. Ya napa aical? Allahu akbar. Lho pun di ai. Mboten Allahu akbar. Allahu akbar. Lho, ai ka ono. Mboten sah niku. Mak berani mboten sah dawal niku mboten sah ten wingking ngoten tok. Atau ai kedawan. Allahu akbar. Sami. Menisanku kula pas angop soal niku. Nggih, mboten usah mandeka dhisik angope. Angop nggih diangop tok mawon mboten usah pas badhe takbir bareng kali angop. Allahu akbar. Mboten sah salate. Ae kedawan niku wau. Terus nggih atok mandek sik Allahu akbar. Ngoten. Niki tinggali sepele lho, Pak. Tinggali sepele tapi nggih sampun bayangaken lebih baik daripada 7 lha Mas yo nggak siwake diputer-puter dicoklek-coklek tapi niku nek mboten sah nggih percuma. Ngoten lho. Mboten sah. Nggih. Yang panjang cuma lamnya saja. Allahu akbar. Yang lain pendek semuanya. Batas panjangnya niku 14 ketukan. Paling panjang 14 ketukan. Niki lho ketukan. Niki setunggal. Tek. Ji, ro, 4, 6.
Coba ya jenengan. Allah tapi kalau hitung sampai mandek. Kiat apa gitu. Nggih. Nah. Allah kalau mboten ngitung niku wau. Wis pokok 14 ketukan. 7 huruf atau 14 harokat ya. Satu huruf kan 2 harokat. Niku batas paling panjang. Lebih dari itu sah tapi makruh. Bahasane ngoten. Salatnya sah tapi makruh. Tapi nggih lapo sih dawa nemen niku sale. 14 ketukan lho Pak nih Pak. Detik, mboten detik. Niki kurang saking 1 detik. 0, berapa detik ngoten. Ketukan niku hitungane. Tapi nggih dawa. Nggih sing dawa namung lame mawon. Allahu Akbar. Nggih. Lek ten takbir lintune napa? Lintune takbiratul ihram. Takbir pindah ten ruku, ten sujud. Nah, niku hukumnya sunnah. Nggih. Hukumnya sunnah. Terus nambahi sunnah ngepasaken ya, terus mulai awal pergerakan contoh jenengan ruku temrikan wonten sunnah maos Allahu Akbar dan sunnah mengangkat tangan ya niki bareng Allah kali tangannya angkat ngoten sambil tangannya ngangkat. Tapi lek itidal mboten. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah niku mulai gegere balik niku pun sami Allah. Tapi ngangkat tangan nih ngentosipun jejeg. Saged bayangaken jenengan. Ketok yuk syutingane yuk. Contoh. Pas ruku. Ngangkat ngeten kali. Rasane muni Allahu Akbar. Iki lho. Allah. Oh, boten. Allah kali ngeten nggih. Tapi nikine kari. Allahu Akbar. Sami Allah niki obah kali sami Allah. Tapi tangane dereng obah. Sami Allah. Niki pun ngeten baru niki obah. Sami Allahu liman hamidah. Boten? Sami Allah. Semerap bedane, Pak? Nggih. Antara niki obah kali niki ucul, sing setunggal sing bener, niki mboten ucul dhisik. Net cara di napa niki? Slow motion. Sami Allah. Niki wis desek. Sami Allah baru obah. Lah sing ruku. No? Allah nggih. Allah bareng kali ngangkat. Allah iki pun seweten iki baru gerak. Allahu Akbar. Boten? Allahu. Boten. Tipis, tipis. Tapi lek Ginjingan pas sholat piyambak, sunnah piyambak kali kalem-kalem yang sesuai sunnah. Kali belajar latihan insyaallah. Terbiasa niku pun awak-awakane pun neco. Nggih. Nggih konten batase konten takbir sak ngoten. Nam tanya sanes, monggo. Salat jamaah mun tumut wiritan imun lae kirang 1 rakaat. Melihat jarak. Lek wiritane tasih awal jenengan langsung berdiri nambah 1. Nambahnya cuma 1. Lho lha nggih. Mantun salam wiritan. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Terus jenengan lho kurang siji rek. Langsung jenengan berdiri di tempat takbir. Allahu Akbar. 1 rakaat tok. Sing kirang tok. Tapi lek jarake pun tebe. Wiritane pun afdhalu dzikri fa'lam annahu. Lho kurang siji kok nggih pun baleni. Atau kita sudah napa? Sudah pindah soft. Nggih. Masuk sik dilut. Matur. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Terus jenengan mundur dhisik. Mumpung arek-arek sik wiritan kopine tak entekno dhisik.
nembe melampa, tuk. Ngangkat. Duh, kurang siji aku iki mau. Wah, nggih baleni niku. Walaupun melampa. Ini terjadi, Kanjeng Nabi. Bukan sahabat, Kanjeng Nabi piyambak. Waktu niku mboten dereng wonten sing napa negor. Subhanallah anu ngoten dereng wonten. Napa ajaran niku dereng wonten. Begitu mantun salam, Kanjeng Nabi kirang setunggal. Kurang 1 rakaat. Jamaah menyadari dari awal jamaah. Itu salam. Sahabat, ya Rasulullah, akosorta amnasita. Kanjeng Nabi, jenengan salate diringkes napa jenengan supe? Kanjeng Nabi pun Rasulullah wis balik badan ngeten. Nggih, sudah balik badan dari posisi, tapi mboten melampah, mboten. Balik. Nggih, wiritan astagfirullahaladzim noleh. Pas noleh sahabat, jenengan ringkes napa jenengan supe Kanjeng Nabi. Kullu dzalika lam yaqo. Jawaban Rasulullah ngoten. Kullu dzalika lam yaqo. Yo gak diringkes, yo gak lali. Langsung Kanjeng Nabi ngadep kiblat, berdiri, langsung takbir. Allahu Akbar. Sahabat nggih tumput sedaya. Allahu Akbar. 1 rakaat tok. Nggih sing karene niku wau, sing kirang setunggal niku wau. Lho, ya napa digawe ngoten kali Gusti Allah. Lah mboten wonten kejadian niku. Ya napa awakan bingung lah. Kurang siji rek. Ya apa iki mau? Ngoten. Kurang siji salat subuh gak apa-apa. Kurang subuh balik dipindho. Salat tasbih iki mau kurang siji. Bingung. Nggih, monggo. Nggih. Di jenengan tasik salat nggih. Dapat berapa rakaat? Nggih. Diambil yang terdikit. Nggih. Ndak usah diulang. Dalam posisi masih dalam salat, kan ragu-ragu. Aku iki wis loro apa telu iki? Loro. Sampe ngoten. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Karena nggih, Kanjeng Nabi dawuh al yakin la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tidak bisa dihilangkan oleh keraguan. Bagaimanapun hilangan yang sedikit itu lebih yakin daripada yang banyak. Kan ngoten. Yakin kok idah itu. Walaupun nanti akhirnya ternyata 5 rakaat. Nggih, mboten masalah. Wong menit yang supe kok. Menit yang supe. Artinya dalam bab ibadah sampun beling loro apa telu iki? Wah, telu wae wis, mboten. Loro sing yakin loro. Ngoten. Niku wan moro-moro telu wae, berarti mboten ragu nyeket awal wis niat beling. Ngoten. Nggih. Sampun apa? Colan iki. Nek mboten wonten sing tanglet kula badhe memastikan. Jenengan wonten sing kurban apa mboten? Kinten-kinten. Jamaah. Mboten napa Pak kurban ngaku mboten napa. Wonten kurban. Insyaallah kurban. Sing lintune nggih wis amin Gus, mugi-mugi ngoten mawon lah eco timbangi jenengan wis meneng. Kurban mboten lembas lewat. Mboten semerap Gusti Allah sing ngersakaken. Nggih. Wonten ngatos panitia kurban napa mboten? Ngurusi kurban dalam? Sinten? Ngacung. Ciro lupa. Nggih. Nggih pun, ngeten. Sing kurban nggih kala wingi basane kala wingi ngoten. Sing panitia kurban. Kula penekanan ten panitia kurban. Jenengan sing niat napa jenengan baik sudah resmi dijadikan panitia kurban atau ada rencana ketika kurban nanti mau membantu panitia kurban, nggih. Monggo sareng-sareng ditoto niate. Panitia kurban statusnya selain jadi wakil orang yang kurban berarti mewakil, orang yang mewakilkan. Panitia niku wakil. Nggih, saya dipahami niki. Mewakil niku tiyang sing masrahno. Berarti panitia sing dipasrahi. Kan ngoten. Pengganti gantose tiyang sing kurban. Pun. Selain itu, panitia itu adalah orang yang tujuannya membantu orang yang kurban untuk menyempurnakan ibadahnya. Kersane ibadah kurbane sempurna dibantu oleh panitia kurban. Saged dipahami nggih?
Saking mriku ditata niate. Sing benjing tumut dados panitia atau membantu. Jangan punya pikiran aku dadi panitia cek aku entuk daging luweh akeh. Karena di beberapa tempat yang saya ngaji fikih ternyata prakteknya seperti itu. Ya alhamdulillah terus panitia nyadari kalau keliru berarti selama niki Gus anu. Termasuk pertanyaan langsung kula tegesi. Nggih. Sekedap wawan kapan niku kalau ingin wonten pertanyaan Gus. Berarti panitia ndak boleh menerima hewan kurban. Lho mboten kula mboten sanjang ngoten kula mboten terangkan ngoten. Boleh panitia boleh menerima hewan kurban jatahnya. Saniki ngeten mawon pun mboten damel bayang-bayangan. Jenengan panitia, nggih. Umume tiyang mriki asal jatah kurban pinten? Umum sinten mawon tiyang kampung asale pinten? 1 kilo Gus. Panitia angsal pinten? 2,5. Sing 1,5 niku saking pundi? Nggih ya. Kula ngerti Mbak Yazid ten dengan pinten angsale? Dalam tiang umum, tiang kampung tiap orang 1 kilo. Panitia angsal pinten? Angsal sedap tiang umum 1 kilo. Panitia 5. Ya nama betul. Orang 5. Lah nggih sing 1 kilo saking pundi niku? Takmir niku sing gak ada wedhus e. Maling niku takmir. Maling niku. Rekami maling niku. Gemes aku ini. Gemes. Maling. Bukan kata saya, Buya sing ngomong. Ngentang let yang Kidul Pasar. Buya waktu apa? Dados panitia, ketua panitia takmir. Sing gelem melok aku dadi panitia kurban. Gak usah mangan kok. Mangan norem-norem be aku. Sing siap. Ditata niate. Ngoten. Dalem? Nggih, ngoten modele. Niku lek sing maringi takmir panitia maling. Wong niku wakil kok. Yang bisa menentukan panitia bisa dapat lebih niku pemilik hewan. Pemilik hewan kurban. Tapi pancen dugi talati. Kan kurban sunah nih, Pak. Nggih, kurban sunah. Nggih pun. Niki cara kurban sunah pinten bobote wedhuse sampean niku? 30 niki. Nggih, berarti kira-kira jenengan selaku pemilik maksimal dapat 10 kilo. Nyun sewu niki panitiane kathah. Seumami kula nyuwun jatahe jenengan. Mestinya dapat 10. Kula suwun 5 kilo mangke dibagi-bagiaken panitia dos pundi? Pemilik hewan. Oh nggih pun. Cais, ya Cais, 5 kilo purun nah disuwun panitia mangke. Nggih, catet Cais 5 kilo. Terus sinten malih? Ayub. Sunah Ayub. Nggih Gus sunah. Piro iki wedhuse pean bobote? Kira-kira nggih 20 kilo. Berarti kira-kira pean entuk jatah pinten? 6,5 kurang lebih. 6 kilo ya, 6 kilo katakan. Yup, anu yo. Karena 6 tak jaluk 5 kilo, pean entuk jatah 1 kilo manan yup. Maksimal. Teko pean tak jaluk 2 kilo ya apa? Gawe panitia saaken. Nggih Gus, mboten napa. Ya wis, ayo 2 kilo. Ngoten carane. Setelah selesai mantun dibelem, mantun dibedati anu semuanya jatah satu termasuk panitianya juga 1. Kan panitia warga mriku kan. Ania atau fukoro sing sunah-sunah niku lho. Pun jatah 1 kilo mari. Pun mantun. Yang diperbolehkan dari pemilik tadi di total berapa kilo? Oh, ketemu 20 kilo. Panitia wong piro? 10. Ya 20 bagi 10. Iki sing wis oleh izin iki. Wonten sing mangke jenengan jatahe
10 kilo. Kula nyuwun 1 kilo pareng. Ojo keluargaku akeh, ate tak gawe omahku dhewe aku. Wis gak kekno aku 10 kilo tetep. Nggih pun mboten. Harus dengan izin. Ngoten lho nggih. Harus dengan izin. Niku mboten usah dipangan dhewe kali panitia. Masuk dikekne malih. Bukan haknya. Ngoten lho nggih. Jadi harus ada akad kesepakatan di depan. Lek pengin niat maling gak usah dadi panitia. Nggih. Niki mboten bantu ibadah, ngerusak ibadah tiyang niki. Saken tiyang sing kurban. Malih mboten sah kurban saken. Gak melok lapo-lapo niat kayak awal, wah enak di panitia untuk daging akeh. Maling niku. Gak niat anu. Mbok masuk pengumuman masjid menerima kurban sesuai syariat Islam, cangkem tok sing syariat Islam. Nggih, kelakuane dudu syariat niku, maling niku. Sampun ngoten panitia disuting sebarno yo sak donya babah kok. Enggak trimo kon marani, babah. Mboten wonten sing anu. Ustaz sinten mawon kemarin wonten jamaah kula pas bahasan niku nggih wonten ustate menengah ya ustaz maling pisan. Tok. Lho niku ustaz anu Gus rencange ojo rencange buyaku, gurune buyaku wae ustaz maling ya ustaz maling. Jangan apa? Sampun ngoten. Sampun ngrusak ibadah wong lah. Kita sendiri ibadah kita belum bisa sempurna, jangan merusak ibadah orang lain. Dados tiang panitia niku termasuk tiang wakil dan membantu orang yang kurban. Panitia juga ikut berkorban. Dengan nopo? Dengan dirinya, dengan jiwa ithar. Dados kurban bukan kurban sapi, wedhus, tapi kurban ithar. Dalam akhlak Islam niku namanya ithar. Ithar niku berkorban untuk orang lain. Bahasane Buya biyen bagekno kabeh dhisik, wis rata kabeh. Ana karene piro? Oh kita bagi panitia, ketemu sing kiloan. Ya siku wis gawe panitia wis. Cuma ngomong kekno dhisik. Tapi sing wonten sing kathah mantun beleh. Nyisino sik sing ngono. Lu maling teko awal niki. Mbok Mas yo termasuk kulit didol engko gawe masjid, gawe fakir miskin, gawe ngapunten gawe yatim piatu damel. Jenengan ngedol daging, jenengan sanes fakir miskin, yang termasuk ahnia, termasuk pemilik ndak boleh menjual. Nggih. Jenengan ngedol niku, mbok hasil penjualan diberikan kepada orang lain. Dimasukkan masjid, mboten usah masjid jenengan Pak, ngalebaken Masjidil Haram mah. Duweke ngalepono Ka'bah, haram. Duweke sapa? Ya sedekah kali barang haram lho niki. Nggih. Padha pertanyaan ngeten iki kathah. Ya napa Gus? Kulite disade kali panitia terus dilebetaken ten musala, ten ranting ten. Maling jenengan. Duwe sapa sampean niku? Kulite sapa sampean dol hake sapa? Ngoten lho nggih. Orang yang bersedekah dengan barang haram, cara fikih niki, cara fikih cara tasawuf, seperti tiang wudu damel pipis. Air pipis niki damel wudu. Ya napa hukume? Najis, wis gak sah, najis. Jenengan piyambak maringi niku wis mboten sah, dosa ngrusak ibadah wong liya. Ngene iku masalahe. Atos winjing jamaah sing dados panitia atau niat bantu panitia pun bismillah pun. Kula singen-singen ngoten Gus, ya napa nggih tobat. Nggih, tobat. Dan ada keinginan untuk mengganti karena memang wajib mengganti. Nggih koyo kita nyolong nih Pak. Nggih. Kita nyolong, kita wajib mengganti. Cuma apakah menggantinya niku langsung atau tidak? Tidak langsung. Bukan ditakjil secara langsung segera mboten, tapi tarohi bertahap. Semampu kita. Jenengan napa seumpami bisa dengan cara aku wis iki jatahku 1 kilo iki. Aku biyen pirang tahun koyo ngene aku njukuk jatahe wong-wong iku. Wis teko jatahku 1 kilo iki wis tak cukup titik ae wis, pokok aku mulai gawe keluargaku sisae wis. Iki tak hitung nyaur sing barang tak cukup biyen. Sing dudu aku, wis kekno wong-wong ae wis. Lho sampean cak jatah. Iya wis mari tak trimo kekno wong-wong. Ngoten carane. Atau jenengan bisa dalam
Nggih. Lah nggih sing nyade sinten? Lah niku mboten pareng niku. Mboten pareng. Mboten pareng mau malah tambah sembah rokok. Telepon Mas Dilharom mon mboten pareng kok. Gawe tuku rokok. Mboten pareng. Jangan sing gak ada swara toko mriku kudu wani tegas. Oh nggih. Carane yo napa? Mana warga yang fakir miskin? Ya. Kulit kurban sunnah, kulit bisa diberikan kepada pemilik bisa. Kepada warga yang kaya bisa. Kepada warga yang miskin ya. Kan tiga golongan niki. Cuma pemilik dan warga yang kaya ndak bisa jual. Masalah ini ku. Make boleh. Damel napa? Damel lemek, monggo. Damel kula kula templekno ndek ruang tamu hiasan, monggo. Damel layangane anak kula, monggo. Damel gantungan kunci buntute, monggo. Tapi mboten saged didol. Bareng damel gantungan kunci, lho entuk kok ndi? Bapakku ini entuk kulit. Apik yo, njaluk ketokno didik wae aku. Yo wani piro? Lah niki masalah wisan. Anake sing ngedolno ya oleh. Kersane mboten ngoten, lebih aman berikan kepada yang fakir miskin. Yang fakir miskin bebas. Kajenge didol malih, kajenge nopo. Intine ngeten lho, Pak. 3 golongan yang dapat hewan kurban yang bisa bebas melakukan apapun cuman fakir miskin. Pemilik dan nopo? Warga yang kaya niki perintahane honi niku cukup. Nggih, honiyun ahniya niku cukup. Fakir miskin, fakir niku napa? Fakir niku pendapatan kurang dari separuh kebutuhan, miskin niku pendapatan lebih dari separuh kebutuhan. Butuhe sedina 100.000, intuke 99.000 niku miskin. Butuhnya sedina 100.000, intuke 49.999 rupiah, kurang sak ripis, fakir. Kebutuhan 100.000, dapatnya 100.000, pres, honi. Ini sampun honi punan. Wae ke atas, sudah cukup, mencukupi kebutuhan kan, ngoten. Nah, intine sing fakir miskin iki sing bareng. Ya napa panitia? Dengan paringaken piye? Wonten pertanyaan jamaah. Kula sade Gus, panitia. Terus kula paringaken fakir miskin, keliru kuwalik jenengan. Kekno dhisik iku hake fakir miskin. Setelah diterima sak karepe wonge. Mantun niku panitia badhe tanglet-tanglet apa? Pitung gampangane. Gaya apa, Cak? Kate gawe lemek ah. Waduh lebus kabeh aku. Didol aja. Tak tuku Cak. Piro pasarane ngene? Ya iku sak lembare 3.000, Cak. Saiki mudhun, Cak. 2.000 wis tak tuku wis. Pun nyang-nyangan biasa dengan orang lain termasuk panitia. Tiange iya Cak timbange no mambu gak kaya apa-apa aku kate ngedol ya sik repot ngene iki aduh wis gak oleh metu-metu corona iki. Iya wis mumpung sampean gelem tuku ya 2.000 wis. Sak lembar. Pirang lembar iki? 10 ya 20 Cak gini Cak. Bebas selesai. Al-bai wa antarodin. Jual beli itu sama-sama ridho. Sing penting barangipun dengan paringaken diin. Iki kulit tak kena sampean. Manten niku petung pun. Bahane wonten pengepul, nggih ya pengepul lah. Tiyang sing ten. Nggih mboten napa, sampun diparingaken pengepul. Sinten sing berhak dan bisa menjual niku lho. Sapa warga sing fakir miskin sapa? Wis kekno iku wis. Manten dikekno, Pak, ndi kulite anu? Oh wis saiki anu wisan. Alhamdulillah ngomong ngaji wis mengerti. Sampeyan pitung dhewe mbek wong iku. Ngoten. Masalah jenengan badhe nyun ceperan nyun napa? Nggih jenengan saged napa? Ayo tak kancani ayo. Akrab ya aku iku ngono ya. Tapi engko aja lali bagi rono. Beres, Pak. Nah, ngene iku ngomong nang sing dodol. Insyaallah itu iki larang nang iki aja lali aku ya rokok-rokok sak bungkus. Siap pun entuk saking dua pihak. Mboten masalah sak karepe jenengan. Sing penting barang pun nyampe dulu. Bukan kita, itu sepihak, penjualan sepihak mboten bareng. Nggih. Nggih pun di atas-atas niku ditoto saestu-estu niate, eman-eman. Eman-eman napa? Pangan dhewe
Mana batamin haromin fannaru aulabi. Hadisnya jelas. Yang apa? Daging yang tumbuh dari barang haram, barang haram. Karena mendet bukan haknya tadi. Maka neraka lebih berhak. Kalau pangan dewi resik neraka lebih berhak. Terus dikene bojone, dikene anake, dikene anake. Nggih. Pun sami-sami ngoten, sami-sami pun bismillah pun. Insyaallah iki syuting niki. Syuting kali ayo. Benjing kula tulisi ten ngajeng griya kula. Nggih. Tidak menerima daging ndak jelas. Mengko mali maneh. Sinten mawon benjing sing ngeteraken daging ten kene kula tangleti benjing. Saking pinten? Panitia. Warga angsal pinten? 1 kilo. Niki pinten? 3 kilo. Apa 3 kilo? Ngan dianggep panitia, Gus. Maling sampean go balik. Gak butuh dagingnya sampean aku. Sampean kek nang aku, sampean ngejak haram kate ngejak aku sampean prei suwun. Nggih. Saestu, iki direkam nih, bukti rekam. Napa? Napa? Digital napa lare ngarani? Bukti digital, bukti digital. Insyaallah kalau damelaken pengumuman kalau tempelaken ngajeng griya kula tidak menerima daging yang ndak jelas. Jamaah terus baran sapa sing ngake jenengan Gus? Kula mboten butuh pancen nggih. Mboten butuh dagingnya. Nggih. Bangi saaken. Kula mengatakan tok saaken orang yang kurban. Jadi nggih monggo pun bismillah Pak nggih. Bismillah Mbak Yazid, bismillah. Bismillah pun. Anu Gus bismillah pun dengan niat saestu wonten gantos sih. Nek menjing terus rasatin lho Pak, biasane entuk saiki kok malih sakmene Pak. Ngen eling-eling dawuh Kanjeng Nabi man taraka syai'an lillah awadahullahu khairan minhu. Sapa wonge sing ninggal sesuatu karena Allah. Karena Allah, bukan karena kula jenengan. Mboten gara-gara kula ilokno maling, mboten gara-gara niku. Ten Gusti Allah niki tanggung jawab ten Gusti Allah. Nggih. Karena niku awadahullahu khairan minhu. Gusti Allah bakal ganti yang lebih baik. Jenengan yang siap jadi panitia harus siap korban. Wong salangsul kalau sampai akan dengan angsal ganjaran persis dengan orang yang kurban, bukan cuma satu. Kurban ten dalem jenengan pinten? 10 Gus. Setiap orang yang kurban niku ganjarannya pinten, Mbak? Ganjarannya pinten? Ya tergantung lah nggih bulu yang dikorbankan lek wedhus siji nggih wulune wedhus siji. Jenengan panitia kurban nrimo 10 wedhus. Jenengan mboten modal napa-napa, modal tenaga, modal pikiran, modal napa. Jenengan tambahi modal kresek aku, tak tuku kresek, tak tuku tongo dhewe. Sayyidina Ali kan ngoten. Saya tahu aku tahu dikongkon Kanjeng Nabi ngurusi unta, belehno. Meleno ini gak tak jokokno dari hewan kurban itu tidak aku berikan kepada tukang jagal. Aku gak mburui teko kuno. Buruane tukang jagal bele teko dhuwitku dhewe. Gini ku panitia sing bener. Panitia yang mau berkorban. Aku gak iso tuku wedhus, aku isone mbayari wong jagal wedhus. Aku iso niku. Aku gak iso mbayari iki gak iso. Tapi napa? Nggih jamun mendet haknya orang lain juga. Ngoten carane niku carane ngoten. Dan jenengan perlu dipahami, jenengan pareng angsal buruan, damel napa bungkusi, damel golekno suket, damel angsal pareng-pareng untuk ngambil niku pareng. Lebih daripada itu, tapi kalau ngambil hak sepihak itu yang ndak boleh. Dan jenengan kudu paham lek ten ngene jenengan wedhus 10, sing gak ada wedhus ganjarane wedhus tunggal. Jenengan sing ngurusi ganjaran jenengan wedhus 10 niku wau. Dan mboten sadar are pikirane nggih sing donya tok muli nggo 3 kilo dosa kabeh. Tapi lek tiyang sadar ganjaran wedhus 10 niku dengan pek dhewe. Padahal sing duwe wedhus siji ganjarane. Lho enak asline panitia niku, Pak. Lek sadar lho nggih. Atos nggih pun bismillah pun. Bismillah. Wallahu a'lam bishawab. Ngapunten lek kula rada banter, gemes kula niku. Gemes. Nggih, dalem? Oh, nggih. Tasik kathah soalé tasik kathah. Alhamdulillah niku wau barang ngaos dicegat kali. Berarti Gus, nggih pun bismillah pun Pak. Nggih pun. Kula nyadari ada alhamdulillah
Jamaah-jamaah kula 30 tahun Gus ngurusi ngoten berarti keliru sedaya. Nggih. Terus kok napa? Nggih ngan tobat. Astagfirullahaladzim. Sampun ngajeng kula lek astagfirullah ngajeng Gusti Allah. Nek ngapura mboten ten kula jenengan, mboten ten hubungane kali kula. Gusti Allah, ngan istighfar ten Gusti Allah. Mantun niku ya napa syarat tobat? Tidak mengulangi. Bismillah pun. Kudu teko-tekoan lho kakak iki anu iki doaku iki. Cak wis umum cak mulai zaman Mbah biyen iya zaman Mbah keliru gak wis. Sampean lincip-lincip anu ngono baba ya karepmu omong. Pokok aku pengin dadi wong apik aku. Ngoten mawon pun bismillah pun. Nggih. Ngelek sik dilokno dianu. Nggih bahasane Buya Singen. Bahasa Singen tumut Buya dangu pun. Bahasane Buya aman kate jadi juragan swarga, yes gak wis gak dijurakan swarga. Wis bismillah. Ngoten nggih. Berusaha untuk jadi lebih baik ngono tok. Yes ngene wis lek kamu pancet ngelokno aku. Kira-kira meneh sing guyu terakhir sapa iku wae ngono ae. Ngoten mawon. Bahasanya Buya nyeritakan Pak Nurholis Majid. Aja ndelok Nurholis Majid ndek pondok. Entenono kok metu teko pondok sing hasil sapa ngono ae. Sakniki bahasan ngoten Buya. Aja ndelok di dunyane. Sampean gak gelem 3 kilo lho Cak, sugih sampean anu idol kulit gak wis baba wis. Masa swara melarat ndek dunya pokok gak melarat ndek akhirat ngoten mawon. Kira-kira engko sing seneng ndek akhirat sapa ngono ae. Bismillah pun. Nggih. Atos-atos niki nggih ngapunten saestu maling-maling iki pancen maling. Kula mireng niku saking Buya niku. Buya bahasane wong lek panitia gak niat pengin golek anu untuk panitia maling niku gak sampe aku. Ngoten bahasane Buya. Kula imut bahasane Buya ngoten. Kula cuma mengikuti. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Allah yarzuqna ilman nafi'ah wal amal khalis wal maqbul wa husnat ta'lim. والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإلى أرواح والدينا ومعلمينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.